Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penalaken nami kula Muhammad Fahris Rullo saka kelas 11 MIPA Gangsal. Teng mriki kula bakal nggarap tugas basa Jawa yaiku nembang lagune Kudune Siji saking Yowis Band. Tombo ati gunung laut wis tak lampahi, saka biyen wis tak goleki, tak enteni rino wengi kanggo tentrem ning jero ati, kowe aku kudune siji. Tombo ati ora ana sing iso ngenteni, saka biyen nganti saiki rino wengi tak enteni kanggo tentrem ning jero ati, kowe aku kudune siji. Casane tresno ning jero dodo, padha campur rena-rena. Senyajan aku luput ngapura nanging tresno ning atiku tenanan, rino wengi tak enteni kanggo tentrem ning jero ati, kowe aku kudune siji. Tombo ati susah seneng wis tak lakoni, seknan Gusti sing iso nyengseni, tak enteni rino wengi kanggo tentrem ning jero ati, kowe aku kudune siji. Rasane tresno ning jero dodo, padha campur rena-rena. Senajan aku luput ngapura nanging tresno ning atiku tenanan, rino wengi tak enteni kanggo tentrem ning jero ati, kowe aku kudune siji. Tombo ati gunung laut wis tak lampahi, saka biyen wis tak goleki, tak enteni rino wengi kanggo tentrem ning jero ati, kowe aku kudune siji. Senajan aku luput ngapura nanging tresno ning atiku tenanan, rino wengi tak enteni kanggo tentrem ning jero ati, kowe aku kudune siji. Kanggo tentrem ning jero ati, kowe aku kudune siji. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.